Native Speaker Panglimbang 5 menit dina Kemis Pon tanggal 16 April tahun 2026 kapetik saka Injil Yohanes bab 3 ayat 31 tekan ayat 36. Salah siji persiapan aku sak kanca rikala antuk tugas napak tilas Santo Titus Bransma sawetara wektu kepungkur yaiku sinau ngenani pakulinan-pakulinan padinan wong londo. Yo carane menganggo sandangan, yo carane memangan, yo sopan santuni, yo anggone sapa aruh lan sak pituruté. Ing kalodhangan iku aku sakanca rumangsa bejo dene bisa ngangsu kawruh marang Rama Edison tinambunan. Panjenengane kagungan pemahaman kang becik bab pakulinan-pakulinan wong londo, jer mujudake salah siji dosen ing Universitas Radboud ing kutha Nijmegen Londo kono. Rama Edison uga ngajari aku sakanca apa wae kang kudu katindakake ing bandara internasional mbuh rikala arep budal utawa bali saka kono. Cekak aosi saka iguh pamrayogane Rama Edison minangka native speaker andon lakuku sak kanca lancar. Kejaba selamat jroning perjalanan asile napak tilas yo ora nguciwani. Menawa kabahasake nganggo basa jaman saiki, Gusti Yesus mono bisa kaumpamakake minangka native speaker wong-wong kang padha kepingin lunga menyang swarga. Panjenengane mujudake native speaker kang banget-banget ing mumpuni, jalaran paham banget marang prakara swarga. Awit sugenge pancen ana ing kono. Panjenengane banget paham karo basa swarga, budaya swarga, tata krama swarga, sarta swasana swarga. Luwih-luwih panjenengane banget paham sapa kang nguwasani swarga sarta karsa-karsane jer kang nguwasani swarga ya Rama dalem piyambak. Dadi panjenengane ora amung manggon ing swarga ananging kepara minangka kang kagungan swarga. Panjenengane rawana donya ora kaundang manungsa ananging ingutus dening Allah Yang Rama kang kagungan swarga. Allah Yang Rama ngersakake manungsa padha urip mulya bareng panjenengane. Nadyan mengkono, manungsa bebas kanggo percaya lan midhangetake panjenengane utawa swalike nampik lan ora aweh kawigaten marang panjenengane. Marang sapa wae kang asrah percaya lan gelem ngrungokake, panjenengane medharake ngelmu swarga. Kepara panjenengane medhar jati diri minangka dalaning swarga. Tujuannya yaiku supaya kejaba manungsa ora kesasar-sasar jroning andon laku nanging uga bisa urip kanthi becik ana ing swarga. Sapa kang ora bungah bisa urip nyawiji marang kang kagungan swarga. Nanging rikala manungsa ora bisa nyalarasake uripe karo kawicaksanan swarga, bisa wae kasepak metu saka kono. Banjur isane amung kerot-kerot untu kelangan hak ngenyam swarga. Rikala manungsa amung krungokake wae wedharan swarga ananging ora nindakake, dheweke uga bakal katampik. Sapa kowe? Lunga sapa saka sapangarepanku, jer aku ora kenal kowe. Mengono panundungi. Para tresna welam kinasih, apa kita ya teman-teman percaya menawa Gusti Yesus asale saka swarga dudu amung winates sawijining nabi wae. Apa kita ya teman-teman tuhu ing dawuh lan piwulang dalem saengga ora dadi wong kang gajah diblangkoni, pinter kojah, pinter ngrungokake lan mulangake ananging ora nglakoni. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula muja sembah nuwun awit kekeran jati diri dalem minangka priyagung ingkang asalipun saking swarga. Mugi kawula saged gujengan kenceng mring kayakinan menika amrih kepareng nampi kamulyan langgeng. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta saklame-lamenipun. Amin.
Kunjungan dalem Yang Rama sayang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.